Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatul jamaati utawi iki iku bab mertelake sholat jamaah. Utawi iki iku bab mertelake sholat jamaah. Sholatul jamaati utawi sholat jamaah. Sholatul jamaati utawi sholat jamaah iku fardhu kifayatin, hukume fardhu kifayah. Mawala rijali ngatasi pira-pira wong lanang. Al-muqimina kang omah-omah kabeh, ae ghairu musafirin. Fi sholawati ing dalem pira-pira salat al-khamsi kang 5. Wa fardhu ain lan hukume fardhu ain, jamaah hukume fardhu ain fil jum'ati ing dalem salat Jumat. Bab menjelasaken sholat jamaah. Sholat jamaah niku hukume fardhu kifayah kangge tiyang-tiyang ingkang wonten dalem sing boten musafir. Muqimin niku sing ora musafir. Di dalam sholat 5 waktu hukumnya fardhu kifayah. Ketika sudah ada yang melakukan jamaah dalam satu desa, maka telah gugur kewajibannya. Tapi ketika tidak ada yang mendirikan sama sekali, maka kewajibannya belum gugur. Di resiko ditanggung wong sak desa. Lek salat jamaah tengene salat Jumat ay al-muqimin niku hukume fardhu ain per individu. Ma yustaratu alal ma'mumi ma iku apa to? Ma utawi iki iku perkara. Ma utawi iki iku perkara yustaratu kang den syaratake apa ma? Alal ma'mumi ing atase makmum. Oh ngaten. Ma utawi perkara yustaratu kang den syaratake apa ma alal ma'mumi ing atase makmum. Iku ayan wiyang. Nomor 1 yen to niat sapa makmum. Nomor 1 yen to niat sapa makmum al-iqtida ing manut kalih imam. Allah ya tangkodama nomor 2 yen to orang disiki sapa makmum. Ngejoni orang disiki ala imamihi. Ngerakake imame makmum. Fil makani ing dalam panggonan. Ayat ta'ala nomor 3 yen to nomor 3 yen to ngerti sapa makmum. Bintin qolati imamihi kelawan dadi ngulah ngali imame makmum. Lawan ngulah ngali imame makmum walau biwasita senajan kelawan lantaran. Ayat berubah nomor 4 yen to marek sapa makmum. Minhu sangking imam fi ghairil masjid ing dalam liyane ana masjid. Allah yahula nomor 5 yen to ora ngaling-alingi. Bainahuma ing dalem antarane imam kalih makmum apa hailun perkara kang ngaling-alingi. Allah yasbingkahu nomor 6 yen to ora ndisi ing makmum. Ing imam. Orang disi sapa makmum ing imam au ya ta'akhir utawa ngeri sapa makmum. Utawa ngeri sapa makmum andu saking imam. Biru kenai kelawan rong rukun fi'liyani kang bangsa penggawe karone. Fi'liyani kang bangsa penggawe karone bilang udzirin kelawan tanpa mundur. Allah yasbika nomor 7 yen to ora disiki.
sapa makmum au yuqrina utawa barengi sapa makmum imamahu ing imame makmum fi takbiratul ihram ing dalem takbiratul ihram ayu afin bahu nomor 8 yen to maca sapa makmum ing imam fi sunan ing dalem pira-pira sunah tafhusu kang ala opal mukhalafatu nulayani fiha ing dalem sunan contone kata sautil awali kaya dene tahiyat awal wa sujudi sahwi lan sujud sahwi Allah yang tampita nomor 9 yen ta ora neka taga sapa makmum wujubal i'adat ing wajib baleni salat alal imami ing atase imam syarat makmum yang pertama ayanwiya al-iqtida niat manut kalih imam niat dadi makmum niat manut kalih imam nomor 2 Allah ya taqaddama ala imami fil makan dalam tempatnya makmum tidak boleh lebih luweh maju saking imame kudu nombori imam nomor 3 Allah ya mama binti qolati imami walau bisa biwasitatin nomor 3 ngerti makmum ngerti pola imam lek ruku yo ngerti lek ruku lek sujud ora lek sujud senajan ngertine kanthi lantaran tegese walaupun dia tidak melihat sendiri dengan mata kepala sendiri tapi melalui perantara makmum sing sadurunge umpamane bagian sop sing nomor 9 karo imame tapi roh makmum sing ngarepe dengan lantaran ayat furuha minhu fi ghairil masjid nomor 4 berusaha mendekat cedak mbek imame nalika salat ana hak liyane masjid nomor 5 tidak ada hail antara makmum dan imam tidak ada penghalang nomor 6 Allah yasbinqahu aw yata'akhkhara min anhu biruknaini fi'liyani bila udrin nomor 6 makmum boten bareng disiki utawa ngeri saking penggawene imam saking rukun sing bangsa penggawe ka oleh sangka sing keri ngeri ini aduh banget ya kecuali ada hal-hal yang tertentu misalnya seperti membaca Fatihah belum selesai membaca Fatihah maka ia membaca Fatihah walaupun ia terlambat dari imam walaupun 2 berarti lah imam wis ruku njur i'tidal maka keduanya itu dianggap rukun yang sedikit maka tidak apa-apa demi menyempurnakan bacaan Fatihahnya di rukun ruku i'tidal dianggap rukun sing cilik-cilik ala yasbiqa yung qarina imamu fi takbiratil ihrami makmum boten barengi luwih-luwih disiki imame ing dalem maca takbiratul ihram aywa fi tawfi sunani tafusun mukhalafatu fi kata sautil awal nomor 8 macake datang imame maca napa macake ora oleh nulayani terutama dengan bab sing cara nulayani dianggap jembet dianggap Allah contoh kaya dene nulayani ing dalam tahiyat awal walaupun sunnah tapi itu dianggap berat dan sujud sahwi makmum imam sujud sahwi makmum ya sujud sahwi najan makmum ora rumangsa duwe salah pokok nurut karo imam
Allah ya kita wujub hadati alal imam, dan sing nomor 9 aja sampai duwe tekad bahwa imamku iki gak pati sah salate. Dadi duwe angen-angen duwe tekad imamku iki salate rung bener. Umpama duwe keyakinanmu ndek tekad ngono, berarti boten sah jamaah. Meragukan imamnya bener ora salate. Waduh imame kok iki aman iki salate rung beres. Kapan dhek tekad ngono berarti mboten netepi dateng syarat makmum, berarti ora sah oleh jamaah. Mantasih rumput batu bihim. Man utawi iki iku mertelake wong. Tasih kang sapal khutbatu dadi makmum utawa manut bihim kelawan man. Tasih sah apal khutbatu makmum. Manut dikuliman kelawan saben-saben wong. Tasih kang sah apa salate kuliman. Ila rasul angin wong lanang bil unsa kelawan imam wong wadon. Wal qari lan ahli wacan bil ummi makmum kelawan imam kang ora ahli wacan. Orang-orang yang sah dijadikan imam adalah pokoknya semua orang yang sholatnya sah, maka ia bisa dijadikan imam, boleh untuk diikuti. Kecuali ila rajul bil unsa, kejaba enek wong lanang gawe imam wong wadon, ora oleh wong lanang kok makmum karo imam wadon, gak oleh. Utawa wong sing ahli wacan makmum karo wong sing ora iso maca, ora oleh, boten sah. Padha karoane lek padha leh ora iso maca kabeh. Man tukrohu al-qudwatu bihim. Man utawi iki kumertelake wong tukrohu kang den mukurake apa qudwatu manut bihim kelawan man. Tukrohu den mukurake apa salatu salat. Khalfa man ing dalem ana mburine wong. Ya krohu kang sengit ing man. Sapa aksaru qaumi akeh-akeh kaum. Wal khaufa sopilan ing dalem burine bocah lanang cilik. Wa manjen wong layal hanu kang pepelon sapa man mahnan kelawan pelo temenan. Layu kayru kang ora ngowahake apa lahan, ora ngowahake almana ing maknane lafaz. Wal akhlafilan bocah sing kunclup lan wong sing isih kunclup burung sunat. Walau balik lan senajan anane iku wis balik. Wa menal wong layah tarisu kang ora bisa njaga sapa man anin najasati antus saking najis. Hukumnya makruh. Siapa tukrahu as-sholatu khalfa man yakruh al-aktsaru qaum. Pertama, sholat di belakang orang. Menjadi makmumnya orang yang imamnya. Orang yang menjadi imam, yang imam tersebut tidak disukai oleh kebanyakan umat. Kebanyakan kaum gak ada seneng mindere. Ini makruh. Sah sholatnya cuma makruh. Wal khaufa sopi yang kedua menjadi makmum seseorang yang masih kecil sopi cile. Wa manyal halunah lahnan layu kayir makna. Ya nomor 3 jadi makmum wong sing cara macane Quran, macane Fatihah cek pelo banget. Tapi tidak sampai merubah pada makna ayat yang dibaca, lafaz yang dibaca. Kalau sampai merubah makna yang dibaca, maka tidak boleh. Kalau pelone gak sampai merubah maknanya, cuma hukumnya makruh. Wal akhlafi walau balighun yang nomor 5 menjadi makmum seseorang yang belum khitan,
najan umur iki wis gedhe, wis balik tapi ndek iku sunat makruh. Waman layah tariso'ani najasati yang nomor 6 menjadi makmum seseorang yang tidak bisa menjaga menjauh dari najis. Itu hukumnya makruh. Cuma makruh ora sampai haram. Pon sithik mugi-mugi saged dipaham. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.